suwung ngarep data pitana suwung ingkang mangkura disirna arep ngendi swasana tentrem tata iku hangesti dene pitana ingkang amangkura diluhur sasanti binika tunggalika kinarya gesaning budaya kanthi paugeran 5 manembah mring Hyang Maha Kawasa tresna asih mring sasama kekadangan sami bangsa sarasihan kanthi cara kang wicaksana minangka anggayuh dumadine ngadil para marata tugu menika gumelaring karang paradisan pendem kan jembar ombo mbawera lenggak-lenggok margi tumuju pasabinan Cinandra Patyayah tat sokong tumuju mring Ngaraga Karang Gitri kang kantoni juraya-raya maratandani bumi kang subur sarwiya tinandur wonten medaning karang maradisan ngigla sasana endah hamilangoni Wisma ageng adeg-adeg sila marambata nyangga pepanggihan sila cendani gilar-gilar yayah samudra ambelabar anjogeng melataran wujuding tarum agung bali winangun ya kang sinebat pancak suci bali winangun cara paredonenten maneka warna janur malenggung pindha kluwung wit gedhang sajudu tinunggulan dawegan kalapa gadhing kang maksud cengkir manep tertane godhong boring godhong ngandong tebu sauyun minangka syarat cara panuwunan mring Hyang Maha Nasa mugi panjang gandeng temanten sarimpit toko kang jinangka ragayu ingkang tinemu mukti Nyangrawati mulya mangaribawa endah sinawang sasana kang kirane glaring parasta wadat pranyanta bangsa kasorendahing sang sekaring pawiyagan biji saking panti pambusanan yanta menika tamiji lira sang Dyaka Yunita Eka Wati pinundungan yayah Rena lumampah lon-lonan riak hanggajah nguling sapecak mangu satindak kendel sinungging sembait madu bebasane jroning nala kampungan nuwun mugi ora gayu ingkang tinemu minangka cucuking lampahan nggih menika tawaranena gandhek sakembaran anut kang samya gandulu lir kadya widodari andum kamulyan sawingging nyopatah dumas miwah talang mati asa santi rawe-rawe rantas malang-malang den peputungi putung kinarya sesawat lebur kinarya sesawur yang dikanggas dumugi ora gayu jengkarya sang Dyaka Yunita Eka Wati miju saking panti pambusanan tumuju singgang Sonowati iya yakin lak lambah kira kusumane ngayu ing mangke sampun manjing sasana edi
angarang umrap taning wong bagus puput Riyadi juning nganggo gampong kana nuwun pangosaning dat kang purwengdat mugia sang guru lagi tansah pingayoman mring Gusti tebih godha rencana cinaket suka kalawan Basuki Putri Dunmas anyaosaken uba rampe ingkang kinarya syarat sarana manunggalaken lair batinira wong bagus wong ayu segol panjemuk segol suci rirangga kulan sari kajang kawak dule kawak pantun kawat jinampur mring arta receh pinadan kain sutra sinulang suket kolonjono kang aran tilam lampus bendine kayu klebu dewa ndaru jaya ndaru tinampi talang pati kanthi kebaing pangati-ati arsa jumangkah anut pirabaning gending amedhok rawana wong bagus puput Riyadi kader kemanjing sasana panganti Pebuntoning kandha mugi ora gayu mukti Nyakarwati tebih godha rencana cinaket suka kelawan Basuki